Iki dina susah digodhog karo putuku. Gara-gara ngene putuku iki pengen sekolah. Kan wis tamat SMP, arep mlebu SMA. Si kenes ya lho, Mbah. Weh. Mari ngono. Kan pengennya nang SMA tulung aku. Ngono. Tapi ndak oleh. Oh, ya mergo apa? Mbok delek si zona-zona apa ki zonasi, Mbah. Zonasi kok padha karo corona to, Mbah. Ukur jarak. piye Kang? Ukur jarak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, Mbah Triman Janet. Pinanggian malih sesarengan kawula wonten kalanggan sonten menika. Wah, jan guyub. Insyaallah mengke kula pinanggian karo Kek Mantri, karo Kang Semua. Weh. Kang Semua. Engkang bakan Kang Jo, Kang So, Kang To, ya Lek Sri, Lek Tun pun kesupen di subscribe. Like, di klik. Nah, ini untuk gambar. Ngaten. Ngabaken bibaran iki kula pinanggian kalih sahabat-sahabatku pun kesupen. Mabit nggih. Mengapa jiwaku mesti bergetar? Nek kelingan lagu iki kelingan kakangku Kang Semua. Lagu favorit, lagu karya Ebit G. Adi. Tadi iki ketemu, lah kita iki cedhak iki. Lah kita Lah ya, Kang Semua. Waalaikumsalam. Lah nyanyi lagune Ebit kelingan slirane. Ngono ya. Wah, kan saya manggah saire kan manggah anu to. Mengapa jiwaku Mesti bergerak. tong ding tong. Nah, terus setia Dan musikku manisku dan mungkin Ruseng kowe. bulu matamu ya, bibirmu. Wah. Piye Kang Semua kabare? Alhamdulillah sehat. Iya, Iki iya. mang saka ngendi? Wah, ya iki mau yo jawane silaturahim. Oh, Lah, tetap di rumah saja ya Bang diugemi. Anjir kapang ya kangen. Aku ya ngono. Yang omah ya cingklungen. Apa cingklungen? Cingklungen. Ya. Cingklungen ya. Ya. Wah. Jalane ngono. Malah yang omah. Nah, iya. Akhirnya gawe kegiatan. Kegiatan. Sungguh yang di Bertaman, berkebun. Kuwi ben ngilangi cingklungen kuwi mau. Emang ya kita padhe kan apa semayanan karo Kang apa Kek Mantri. Yo, Kok urung teko ya? Endi ya? Nah, jeleng kasku ya. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Disiplin tingkat tinggi, masker panjang. Peka banget rasanya. Tepang nih, bagi Kek Mantri. Dalemnya ngendi lho, Kong? Dalemku waduh pokoknya goro atas angin. Malah ngendi kok apa? Arep ngendikanan. Aku ki susah, Mbah. Lho. Iki dina susah digodhog karo putuku. Gara-gara ngene putuku iki pengen sekolah. Kan wis tamat SMP, arep mlebu SMA. SMA. Si kenes ya lho, Mbah. Weh. Mari ngono.
kan pengennya nang SMA Tulungagung. Tapi ndak oleh. Oh, ya mergo Mergo apa? Bu jare si Juna apa ki Junasi, Mbak. Junasi ki apa padha karo corona to, Mbak? Yo, ukur jarak. piye Kang? Ukur jarak. Sama terang nih. Aku kan ngerti, Mbak. Ukur jarak dengan sekolah sing dhisikne sing cedhek karo sekolahan. Lagi iku digolek sing prestasi yo iso. Digolek sing kaget yo iso. Ono. Terus dados lek kula omahe ngunut, kudune sekolah nang ngunut, Mbak. Ngunut ae. Sekolah ngunut yo sing. Ten yo engko lek ngono si kenes tak omongane. Jonasi ngono kuwi mau ya. Jonasi berarti jonasi itu jarak ya, Mbak. Jarak titik apa sekolahan kuwi karo ngalamate daleme calon siswa kuwi. Kok panggangan kalau malah kongkonan Kong mantri, aku sekolah nang Tulungagung. Sir ndek kono. Terus apa to kok sekolah Tulungagung jare ben elit-elit ya apa to, Mbak? Elitan, Mbak. Elit anek pasukan elit. Wah. Klub elit. Apa kan elit lah ya. Elit ki anu kira-kira. Apa pinilih. Nah, apa yo ngono. Ngono kae. Dadi ya kuwi ya kegayutan PPDB sing bahkan para apa lek ngarani orang tua kudu yo jan teliti aturan-aturane kuwi. Oh, itu aturannya bukan dari zonasi. sekolahan setempat Oh, enggak kuwi nasional yo Kang yo. Dadi zonasi 50% ngono kuwi, afirmasi 15% kuwi ngono. Terus prestasi lain sebagainya. Kudu maca lan wis ora kaya biyen. Biyen kan liwat belakang, liwat samping, liwat depan, atas. Oh, Sakjane kayak aturan kudu iki. kudu liwat ngarep, bukan terapres, Mbak. Jadi orang tua ndak sampai ketelayan. Nah, PPDB. Oh, lek ngono kuwi tak omongane. Terus nek pitakon saya to Mbah Mantri jane sekolah iki golek biji apa golek ilmu aku bingung jawab lek kuwi jan. Nah, golek biji apa golek ilmu sekolah? Nah, golek ilmu, golek ilmu. Ora golek elit-elitan, Mbak. Ora golek biji-bijian aku kan 10. Apa lho penak apa angele nggawe 10 tapi lek isine ndak eneh. Tak pikir-pikir yo ngene lho, Mbak. Petunan kok SMA nanti sing dadi tentara yo, sing dadi polisi yo, jadi dokter yo. Putuku tak omongi yo pangah netel ben elit-elit kok tak omongane lek elit-elit ngono kuwi nek kurang. Terus sing melok paskibraka kapan kek? Yo ndek Jakarta iya, kono. Mbak. Sing kok SMA Mana sing Makanya ora usah adoh-adoh. Nah. Cedhek yo apik. Nah kuwi. Oh dadi zonasi mungkin semangate kuwi yo percaya kepada sekolah di sekitar kita. Mungkin kuwi ya. Iya. Mungkin ya ngono kuwi. Jadi kan kualitas sekolah itu juga tergantung karo muridnya. Mungkin nanti kalau sudah di sistem zonasi tidak hanya sekolahan favorit aja yang dapat murid pintar. Ngono kaya dosen. Iya. Janan ngono teko-teko ngono. Ya ora eto-eto. Nah, delok solusine apa ngono kuwi. Oh iya. Jadi ning Sing ngono. pinter rata. Iya. Rata. Nggih ngoten. Ndak ana elit-elitan kabeh apik, kabeh sekolah kuwi favorit. Wah, bener-bener kabeh ngono kuwi. Nah, ngajak kok krungu wis solah-solah apa kok. Krungu adan, Mbak. Wah, Saiki lek enek krungu adan apa, Mbak? ya salat apa wudu sik? Lek krungu adan sama langsung salat ndak sah. Oh ngono ya. Wudu sik. Wah, Ya wis, Mbak. ngono jagongane. Wis jelas iki kok putuku tak omongane. Ngono. Sekolah yang ngunut ae, dene nang ngunut yo enek sing dadi dokter, dadi ono sapa sing sampe ceritane iku mau. Karek bocahe saiki. Didusen dolanan. Ngono. Tas iki dokter kok ndi ibu kono jereke. Nggih, kok manut. Aku yo ora itu wong bocah yo pinter. Yo tuh arep Lah iya. S3 iki sing tas iki. Ngono. S3. Iki Wah, kok padha ngerti apa ketok padha guru-guru SMA ta iki? Ya tas moco. Moco tas. Lah iya, iki to. Iki mung ya pegel yo enek. Nah. Buka sama mulut. Nah. Nek Google yo enek. Pak
Sopo karo Pak Sopo kaya anak guru SMA ngono. Ya iki rada mbanyol. Aku ngono. Lek ndelok brengose ke Mandri. Ngene ae lah ngono derajat ketok, Mbak. Iya. Ngono lek. Brengose ke semu kok bentuk apik, Pak.